Para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dina Jumat Pahing tanggal 19 Juni taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita maca bebarengan wacan leksionari dina iki lelakone para rasul 5 ayat 17 tekan 26. Kanthi jejer duwe backing sing mbelani. Lelakone para rasul 5 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994 kawaca ayat 26 mekaten. Perwira pengawal pedalemane Allah karo pendereke nuli metu lan ora wetara suwe mlebu maneh ngirit para rasul. Anggone nyekel para rasul mau patrape ora kasar. Awit padha wedi dibenturi watu dening wong akeh. Para sedherek ingkang rahayu ingkang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek sing jenenge backing iku ateges wong utawa kelompok sing mbelani lan diandelake nalika ngadepi perkara. Lumrahe sing dadi backing iku wong sing santosa amarga duwe kuwasa kalungguhan bondo lan uga bala sing akeh. Amarga duwe backing wong dadi kendel nalika ngadepi perkara. Eleke senajan tumindake salah menawa duwe backing tetep kepenak wae. Rumangsane ora ana sing bakal wani melehake. Apa maneh mrekarake tumindake sing salah. Yen wani ngadepi wong sing backingi aku. Mekaten pangrasane. Para sedherek, para rasul ora duwe backing utawa katerangan sing turke kaya wau. Sing diandelake mung pakaryane Sang Roh Suci kang maringi kekendelan kanggo martakake Injil Gusti Yesus Kristus. Pradataning agama nyekel nglebokake para rasul ing pakunjaran amarga ora gelem mandheg martakake Injile Gusti Yesus senajan wis dipenging. Gusti Allah kang dadi backinge para rasul. Lawang pakunjaran sing minep lan kakunci ora bisa ngalang-alangi pakaryane Gusti Allah kang mbelani mula ngluwari para rasul saka pakunjaran. Esuke nalika pradataning agama kongkonan jupuk para rasul wis ora ana ing kurungan. Wis ditokne. Wis ana bebarengan karo para patunggilan sing pracaya. Para sedherek lan saiki kaceritakne ana ing ayat 26. Malah wong akeh kuwi sing dadi backing kanggo para rasul. Ndadekne perwira prajurit pengawal ing pedalaman suci. Lan para pendereke ora wani tumindak kasar nyekel para rasul. Nanging kanthi alus para rasul diaturi nderek manggi pradataning agama sing wis nglumpuk badhe ngrembug lelakone para rasul iku. Backing para kagungane Gusti iku dudu wong sing santosa amarga duwe pangkat kuwasa bondo lan akeh bolone. Nanging backinge iku ora liya kejaba Gusti Allah kang bakal mbelani lan kuwasa ndadekne wong akeh uga melu mbelani para rasul. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Sapa kang dadi backing ing urip panjenengan? Kados pundi cara Gusti Allah mbelani lan ngluputake umat kagungane saka kahanan sing ala. Lan menapa panjenengan nate ngalami pitulungane Gusti kang dadi backing urip panjenengan.
Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, Paduka ingkang tansah njaga gesang kawula, boten nate sare anggone mbelani lan paring pitulungan. Ngluwari kawula saking panindes lan mungsuh kang damel piyawon. Semangga pakaryan Paduka mitulungi para abdi ingkang ing wanci menika nembe wonten ing prekaran kalian tiang sanes. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dhumateng kita. Amin.